Kali ngoten Pak, jenenge Jumbleng niku kan kedungen niku jeru Pak Jumbleng. Hmm. Terus mungkin tiang zaman tin dan tiang sepuh riyen kan darani Jumbleng bae ngoten. Dadi ngantos sepriki jenenge Jumbleng niku Pak. Riyene pripun angker napa pripun? Riyen zaman kula alit niku kula nate mriku nderek simbah nggih. Nggih. Termasuk ing mboten wonten nek piyambak nggih. Kula taken, Mbah niku wonten kedung jeru Mbah. Kok jemerek-merek ngono kuwi carane gedung Jumbleng nek kecemplung aja bali ngoten simbah kula. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu karo channel Enyong. Channel Boim AG Jaja Desa Milankori. Dino iki aku apa jalan-jalan ring Gutomo. Ayo padha melu, ayo melu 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 melu. Melu ring di melu nonton ra. Nonton sampai selesai nang Boim AG Jajah Desa Milankori. Iya, iki sudah mau masuk ke Desa Gutomo. Nah, iku tugu perbatasan. Ya, kalau lurus itu nanti arahnya ke Sokoyo Sokajen. Kalau belok kiri ini yang kita lewati ini nanti sampai ke Dusun Utomo, Sido Guno, sampai nanti paling atas Sido Sukmo. Ini adalah kawasan Dusun Gumingsir. Gutomo sendiri dibagi menjadi 5 pendukuan. Yang pertama Gumingsir, terus Siang Kereng, terus Utomo, Dukuh Sido Guno, dan terakhir Dusun Sido Sukmo. Sing paling mencit diwe ngepol nang kono pucuk serno dalan maneh nang pojok akhirat to tempate. Sedilo maneh bakal sampai ke kantor desa, ke kantor kepala desa Gutomo. Arah kiri ke lah keo, itu menuju ke Dukuh Siangkreng. Yuk kita lurus aja biar sampai ke Dukuh Sido Sukmo. Hawane mulai remodoan kemprenyes ya. Awas darah lin celuruk. Iya. Celuruk leh. Rem. Iya. Ya, kita akan memasuki Dukuh Utomo. Itu nanti kalau lurus arahnya ke Desa Sokoyo Sokajen ya. Melewati jalan sing rada bodol sampai ke Sokoyoso. Nah, kalau ke kiri itu nanti ke tempat yang saya mau tuju. Sorry teman-teman, nek gambare mending wagu, remote andur apa enak di sawang, kroncal kok kui, maklum lah, HP kacang oh, terus yang dudu youtuber, tapi cuma wong deso sing upload video nang YouTube kok kui ada, jadi ya, kaya kilah keadaannya yo, tapi meski begitu bukan berarti video nyong iki ora layak ditonton. Sopo ngerti ono manfaate, jadi silakan ditonton ngantek rampung. Oke,
teman-teman, akeh wong sing ring do ring sido sukmo kuwi yo padha pengen ciblon anjrung-anjrungan nang Kedung Jumbleng. Oh. Tapi nyong ora pak review Kedung Jumblenge. Soalnya mungkin sampean akeh wis sing sorti wis sering nonton video-videone. Dadi nang kene nyong cuma pengen takon-takon karo wong kono sing ngerti seluk-beluke tentang Kedung Jumbleng karo daerah sekitar Sido Sukmo. Jadi ayo ikuti terus, oh. Jangan lupa ya, di subscribe channel iki supaya nyong tambah kiyang lan semprikut gawe videone, yo. Oke. Ah, kaya lho. Ono warung nang tengah alas. Tapi ono wae sing tuku, oh. Aku yo tau tuku jajan nang kono. Tempe anget, wedang teh panas, apa kopi, nikmat. Soale cah sing tuku sing bangsane pekerja-pekerja nang perkebunan. Diren istirahat medang dhisik. Iki nang kene daerah perkebunan karet sing cukup lebat. Hawane kaya nang pegunungan. Ya ora kaya maneh pancen pegunungan ajib ah. Oke, lanjut terus perjalanan kita. Di perkampungan lebu maneh ring alas lagi nang kene akeh jado ngumpul-ngumpul koyone sisik do luru sinyal sinyal ilang lurune nang kene internetan kudu lurus spot sing ono sinyale. Setapa menuju ke Kedung Jumbleng. Ki nang kene ono cah wadok loro isih do dolanan internet HP loro sinyal. Sen apa, Dik? Anu loro sinyal napa, Dik? Oh, teng mriki wonten sinyal. Wonten. Nek teng mriki mboten wonten. Nah, angel lho nek Pak. Nek Pak apa? HP-nan dolanan internet jaring dhuwur. Jenengan asli kriki, Mbak? Nggih, asli kriki. Omahe kono nek Pak lurus sinyal prene. Lah nek mung-mungi priye? Mboten niku. Ora wani. Mboten. Nang ndape kita kubur. Nang ndape ora ono sinyal. Bu, jenengan mriki napa? Saking pundi jenengan? Kula saking Wonopringgo. Oh, Wonopringgo. Nggih, monggo, Pak. Nggih. Kula bengkel karo Pak Lurah ten mriku tasih. Oh, ten Pak Lurah ten mriku. Pak Lurah saka Yasa. Oh, saka Yasa sanes Gutomo. Ternyata mlaku-mlaku ngorong juga. Saiki wayahe minum-minum dulu karo anjajan-jajan dulu. Sambil cari informasi
Mbokan ana pianten, ana wong sing bisa dijak ngobrol soal jumbleng lan sida sukma iki. Oh, ternyata oleh Mbak E ditunjukkan orang yang bisa cerita macam-macam soal kedung ini namanya Pak Slamet. Lah ini Pak Slametnya. Pak panjenengan jenengan sinten? Kula Pak. Pak Slamet. Pak Slamet. Niki kedung jumbleng niku awet kapan nih rame niku? Rame nggih, sekare mun kawan-kawan sasi niki, Pak. Kawan sasi. Sing gadah ide inisiatif didamel wisata niku sinten ya awit-awite nggih? Lah, mawon awal mulane nggih larinan-nan niku. Larinan. Nggih nek jaman kula riyen nggih. Sing jelas nggih jaman riyen kan tencurug, ten kedung sing dinten-dentene kok pernah jero kan. Mboten pantun Pak nggih, tapi nek sami kan dipadosi nggih. Lari-lari nek berarti. Nggih. Terus inisiatif damel jalan ini sih tadi. Nggih, pemuda-muda niku Pak sing Pak Parakan sekarang. Kali ini jebule kajian kajian nggih. Kajian begini ke sesi. Oh, ini kita buka sesi. Oke, tembusnya mereka orang comal. Kajian sesi comal. Oke. Kok duga mereka? Oke lah. Ten kajian kan arahnya mereka Pak ngilen. Ngilen lo. Oke. Oke lah. Kajian ke sesi yang gembira nih kok sana. Nah, oke. Nih kok gembira? Oke. Termasuk Oke. Tepungnya saking mereka nih kok. Ini kan ambu ngidul nih kok jebule pun Pak. Ngidul kan alas kali arus. Oke. Nek melambah terus mereka tembusnya ten nek ten kali arus kok arah ngiri niku dugine kutha Rembet Lebak Barang. Kutha Rembet Lebak Barang. Tapi nek lurus saking mriki lurus tembusnya ten desa Gunung Surat Peninggaran. Oh, Gunung Surat. Nggih. Lah nek saking minggah mriki mereka ngilen tembusnya ten Linggo. Linggo. Nggih. Berarti cedek paling cedak Linggo Pak. Linggo nggih, tapi jalan setapak Pak, tapi nggih alas niku. Nah, niku kan sih mek kelahiran Kali Arus Pak asli. Kali Arus. Riyen jaman riyen niku Kali Arus kan desa Pak. Nggih, jaman Simbah kula niku kan ahline yang Kali Arus. Kali Arus. Nggih, Kali Arus niku. Kali Arus. Nggih, mung ra jaman riyen ture kan nek ten pasar niku kan makan waktu Pak. Mangke saking mriku enjang dugi ten mriki Sido Sukmo sonten mangke ilem ten mriki enjang malih ten pasar Blonjo. Langsung saking kajen lampah. Alas-alas napa niku Pak? Alas Kali Arus. Mboten pupuhanane niku wit-wit napa nggih? Nggih wit. Macem-macem Pak ngarang. Oh, sanes alas panas perkebunan sanes nggih. Mboten niku hutan lindung apa macem-macem Pak. Ayo mboten. Amun tenten sanes badhe dikembangke niki kan tasih napa sederhana nggih. Nggih, nggih. Wonten rencana dikembangke mang. Nggih wonten, nggih. Wonten. Sampai bon tahap nopo? Wong niku hitungane iki wong sik pertama Pak nggih, nggih. Termasuk nggih sik sami-sami perjuang lah mbangun ngoten nggih. Dewa mangke sak dodose lah. Nggih, wonten pengurusan izin nopo? Wonten nggih. Bantuan. Niki danane saking pundi? Niki danane dari wonten ingkang bantu. Ini berarti ini swadaya dusun Sido Sukmono. Nggih, paring rakyat mriki sedaya. Tapi mun wonten upaya badhe dikembangke. Nggih, badhe dilanjut nggih. Dilanjut. Nggih, soalnya saking kecamatan saking Kapolsek niku sami pun ninjo mriki, Pak. Turi kenggeh kan dilanjut. Pun Pak niku gedung jumbleng niku awet sing namine gedung jumbleng. Niku nggih zamannya awet zaman Simbah-Simbah kula niku pun dijenengi gedung jumbleng niku, Pak. Terus kata angker nggih. Kok dinamani jumbleng niku? Kali ngoten Pak, sing jenenge jumbleng niku kan kedungen niku jeru Pak jumbleng niku. Terus mungkin tiang zaman tentang tiang sepuh riyen kan carane jumbleng bae ngoten. Dadi ngantos sepriki jenenge jumbleng niku Pak. Riyene pripun angker napa pripun? Riyen zaman kula alit niku kula nate mriku nderek Simbah nggih. Nggih. Termasuk ini buatan wantun ya piyambak peletakan mbah ini wantun gedung jeru mbah kok jemerek-merek lono aku caranya gedung jumbleng nek kecemplung udah bali ngotong si mbah kulo jaman rian saya ini malah buka hujan saat ini malah dipadosi Pak kita malah wisata
Semakin keluarin nonton kedong nonton curug ya pedas pak. Nggih napa malih kok nyemplung nggih. Ninggali mohon wedi kok. Nyemplung mboten jumbul malih nggih. Oh nggih. Oh niku 3 meter setengah niku mboten. Tapi teman-teman mboten anu kelelep niku. Mboten. Mboten. Mboten nate wonten mesin yang kelelep nonton nate napa-napa lah. Aman Pak. Oke, ngantek semenin dice video nyong kali ini. Sampai jumpa lagi di video-video lainnya. Jangan lupa komen, ben rame, like, lan ojo kelalen juga subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setelah menit melaku. Tapi nek sandale jinggret cok angel, Mbak.